Awas. Arep njikuk banyu nggon lele lho. Arek nggih, entah kuwi ning binatang apa. Iguana. Iki dia. Njikuk banyu nggon lele. Arep tak nggih nyiram wit kacang karo tanduran liyane. Wis reget soal iki. Iki dimanfaatke nggih nyiram kan akeh pupuke menurutku, tapi oke nganu kan teleke dadi pupuk kan. Tak nyirami tanduran kene. Kita lasih Bogor wis mulai urip kuwi. Ning sing bau iki. Ning sing iku ikine abang, ikine ijo. Wis mulai tumbuh. Muga-muga sok kena nggih bibit, muga-muga urip ngasil. Nah iki arep tak nyiram wit kacang. Kacang wis mulai buah apik ya. Wis wayahe dipetik iki. Oleh iki malah wis kisut. Ati kisut ra ngene. Mengkeret-mengkeret ngene lho. Nah. Iki wis tuwa iki, wis ketuwan iki. Oh, apik dawa-dawa iki. Iki nyenengke. Iki arep tak nggih nyiram iki. Iki mau tak siram iki. Yang wit kangkung, iki wit terange ya urip. Capike lumayan wis sebelah tak tandur, tak cangkuli sik. Iki. Eneng timune siji lumayan toh. Iki muga-muga dadi ya. Iki wit kangkung. Sebelah kono kuwi tak tanduri wit capik. Pinggo polybag ya, soalnya tanahe nganu. Tanah uruk abang terus lengket ora iso tanduri. Nek udan bacek dadi nganggo ngene iki wis apik iki ya siji. Iya apik tak urip iki kayane. Muga-muga urip. No. Iki ceritane iki arep tak nyirami. Dadi subur. Ngono ya. Iya nek kacang itu